dicocok kang mawingo-wingo netra kotak mondharandir setanane rombranang pindha kembang ora wariban nekat larung separat kabeh para Kurawa padha mundura tak trajane dhewe saiki mundura kene Udawa maju mrene separat Suramrata Dewa ayo imbang-imbang aku sayu kamara sakti muri karingan ayo Udawa yen pancen jelas urip kowe bosen nyawang soroten senine kowe jelas ngempur megine kula ayo para dewa ayo ana kira para dewa iki lho ya iki lho kowe melu perintah-perintah perkara padha kowe nyampur perkara iki perkara sapa meh iki perkara bola-bola karo Dawa aja melu-melu iki kata kowe Yaki, kok mundur? Nggih. Koko Prabu Mandura ingkang majeng. Koko Prabu Baladewa nggih. Nek Senopati to? Nggih. Lah iki nek Senopati ki maju nang paprangan, kuwi sumpahe piye? Timbang piran lho kok mati. Diseneng urip kok. Lho kok jan. Menapa panjenengan pun tega tenan apa pripun? Nggih, benar pun tega kalih kula. Nek panjenengan pun tega pun Koko Prabu Mandura kula ayonane nek enten apa-apane kula titip anak bojo kula nggih. Pamu kaya ngono nganggo. Sinten Mandura kok dijarak. Udawa kula maju Udawa. Udawa kula sinten kowe guguk utawaton gajah gelar ngumbar panen mentas kuranyar kowe sembahan kula sinten pepunden kula monggo sinten pelatur yen pelatur tenggah ingkang prayogi dipun rentak kanthi sak prayogipun kowe mulak karo Baladewa yo kowe mejang kalaku anggep apa parah ayo lan marso kan atiku ayo no marso Udawa ora susah datang mesam-mesem pentelan bener ayo jangan marso nyo nek pakai wong arep buri nyo kake merasa jebak ora sakebak bola ora malati kakeknya ngatemo bar manas anggap kowe iya malah ngerat lagalen bawa suketane bu panesmane jajelan Udawa kowe saya ndlarung saya nekat Baladewa iki sabar lho aku iki sing sabar yen pancen tak sabari ora kena kari pekaran karo ora kena brabat kalau tugel
kaget sih. Udawa, kula mundur dhisik. Lho. Ingkang dawuhi kula kapure majeng menika sinten? Lho ya panjenengan ingsun. Kacariyos Kembang Wijaya Kesuma menika nadyan pun dawuhipun saka kayangan mboten badhe tumama pancen saestu. Kula dipun piloro kaya Prabu Baladewa kula boten males jalaranipun Prabu Baladewa dumawah wonten badan kula kados lemut kemawon. Dados menawi senjata nenggala mboten wonten menapa-menapanipun. Mengko dhisik ya kanthi kowe kok ditibani nenggala ora apa-apa iki mengko iku bakal konangan. Ngerti kowe? Oh. Terus gorene iki sapa? Asik ta. Kajeng riyen niate biyantu kok ingah ini. Sedang rampung barang. Udawa, iki aja sembrono lho. Kowe Paswarawati salahe nek disilihke. Mengkene gandeng Koko Prabu Mandura wis kebranang tenan nek Koko Prabu ki ora kebranang, ora bakal ngeturaken nggala. Mula sapa pundhut dhisik. Kowe kok tak paringi srana liya. Lah rak ngaten, dadi lega ngaten. Monggo. Sembrono iki. Kowe kok ditini nenggala kok nganti mendak dadamu. Mesti Koko Prabu Mandura krasa pendhariye. Lho Udawa kok kaya ngene kasekten mesti ning apa-apane kowe mesti dijur sing jurus kuwi aku, ngerti kowe? Senengane mau dikandani bulan iki woke ora. Udawa kula iki ana sarana. Iki ora perlu jenenge ingsun sing bakal ngayomi karo kowe jalaran. Iki ibarat kerian dadi grojogan. Liripun mau aku wis krungu kabar yen to Koko Prabu Mandura iki mengko bakal ngadili kowe marang negara Ngamarta njaluk ketimbangan karo para Pandhawa. Kowe lajeng kula kedados pundi? Kowe mlayu nang Madukara ndak kedhisikan. Nang Madukara kowe ngaturna pati urip ana ngersane Yayi Arjuna. Nggih. Karep yo IP-mu to? Nggih. Raden Jarwadi kula IP wong mundhut Jarwadi kula Larasati mulane kuwi. Kowe engko pasrah dongoan karo Yayi Janaka kepiye Yayi Arjuna? Iki marang negara Ngamarta. Yen kula tak nderekke Koko Prabu Mandura. Ngaten. Iya. Wis sing gamrayo nang Madukara. Jadi Kresna, wonten dawuh Koko Prabu. Ndi? Batu Udawa iki nyati Prayu Koko Prabu. Ing pengangkah kula badhe nderekaken Koko Prabu. Menika kula badhe nyegak lampahipun Udawa. Paripaksa menika kala wau. Weke jalan acak Koko Prabu. Bareng ngerti nek aku ngasta saka nenggala. Udawa mak klepak tanpa pamit. Jadi iki dudu perkara Widara Kandhang perkara bumi sing ora sepiro ajine. Nanging iki bab perkara atek-atek pribadine Baladura sepele karo Udawa aku srekan. Apa nyari Kresna ya trima. Lah iki mboten to Koko Prabu trima kados pundi? Lah iya. Badhe kados pundi Udawa menika namung derajat anak Demak. Lah iya. Kula dene iki aku wis utusan kelawan Patih Sengkuni ngaturi uninga Yang Prabu Maswapati catur rawuh marang negara Ngamarta. Sing wigatine aku arep kepengin ngerti bab perkara sejarah negara Mandura. Pustaka negara Mandura kuwi urutane kepiye? Sakwise Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Terus Widara Kandhang sambung rapete kuwi kepiye lan pusaka Kyai Blabar lawan Kyai Bandaludira kuwi kepiye? Mekaten Koko Prabu. Iya lah, mengko yen to pun Kakang kuwi wis entuk dawuh pendikane Kyai Prabu Wirata. Sing ngasta petakem Pustaka Raja. Tekse ya kuwi petakeme para raja Narpati saindenging jagat. Mengko pun Kakang lagi marem, lagi sepeleh. Namung kula nekseni lho Koko. Nanging Koko Prabu nggih klaturi tepi bawa laksana. Ya, nggih. Nanging sakwise pun Kakang entuk pemarep.
dek dayeng gelung mandelengaken cakranira Gumitirane ngato pindha silaming bangrawi Jayi wonten jayi ayo daya-daya ngrawi marang negara ngamarta yen ku para Pandhawa karben ngerti jlentre lelakon iki monggo kula dherekaken Kanjeng Koko Prabu jagat dua batur jagat tangis tungkara lelakon kok kaya mengkene apa boyo bakal kelakon penjang kaku ning wis tak niyati nggo duweni sedya becik yo nyatane panjenengane Sipun Dwarawati uga paring palilah muga-muga Gusti Raden Arjuna bisa bantu kalakudo Raden kula ingkang sowan Raden
Udawa padha kanthi karaharjan prapamukakan kawula nok-nok inggih Raden awit saking berkah pangestu paduka Raden Arjuna Raharja pisuwan kula bekti kula kakung Raden. Iya Kakang banget panarimaku. Kakang Udawa kowe padha becik sak tekamu Kakang. Inggih Raden Ayu berkah pangestu paduka para sembadra bekti kula katur. Iya Kakang tak padha padha. Kakang Udawa padha becik sak tekamu Kakang. Inggih Raden Ayu para Srikandi. Kakang padha kanthi karaharjan tekamu. Iya adiku Yayi Larasati. Raharja prapanipun Kakang pangestu Tampanama. Iya Kakang sangeting panarimaku. Ndara Patih Wilujeng. Inggih Yai Semar berkah pangestu dinandika Yai Semar. Eneng wigati apa Kakang Udawa sajak sumengko pengawak bojo ketitik kalamun kono wigati. Raden mugi dados ing kauningan. Sedaya kalpamanipun Udawa diagung pangaksama paduka Raden. Suwan ngarsa paduka Raden Janaka muhung nyuwun pengayoman paduka. Wedal dinten menika kula nyuwun sabiyantu estining manah kula Raden. Kula kepengin sanget nggadahi panjangka. Kedemangan Widara Kandhang menika badhe kula dadosaken kepatihan Widara Kandhang. Karana badhe kados pundi kula menika rangkanipun Sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Tresna. Namung niat kula ingkang mekaten para wau mboten dados keparing Sinuwun Prabu Baladewa. Sinuwun Mandura ketingalipun mboten rena penggalihipun malah kula kadukanan mawantu-wantu. Malah kula badhe dipun perjayane menapa. Mula sing awit saking menika Raden pejah gesang kula sumanggaken paduka Raden Arjuna. Keparenga paduka Raden ngayomi dhumateng lelampahan kula menika Raden. Supaya yasini pidada dan mawinga-winga mitra kotak mundarandir. Kakang kula wonten dalu yen pancen mengkono pendungu coba ayo metu sartara Kakang Udawa. Sanira sawangnya gendeh manis liringi dikamantian kengi sing unat Udawa kula wonten dawuh Raden kowe duwe panjangka kaya mengkono apa wis mbok pikir kanthi wening liripun kados pundi yen Koko Prabu Mandura duka mawantu-wantu sabab kowe bakal ngowahi pernatan negara Mandura padha wae kowe ngingkur panguwasaning Kakang Prabu Baladewa yanto kowe njaluk pengayoman pawan Arjuna ora bakal ngayomi pakartimu sabab iki mengko tanwurunga bakal nglandang sareng saka pucuk tangeh lamun gegayuhanmu bakal kelakon Udawa iki orang laki Mandura Dwarawati lan Widara Kandhang sisip sendiri iki mengko bakal nyembet-embet daging waras bisa uga wirata bareng kesempyoke ngaradan mergo saka pakartimu mula Udawa tak jaluk prilane atimu mandheka tekan semene aja nganti keduren gegayuhanmu sampun dados niat kula menawi paduka Raden Arjuna mboten kersa paring sabiyantu menggala lampahan kula lajeng kula mlajeng dhateng pundi
lajeng sinten malih ingkang badhe nuju dhumateng gesang kula. Raden, kula sampun prasetya kedah kelampahan menawi kula mboten kelampahan ngentengaken pejah kula Udawa. Sepisan maneh kok tak elingake, kowe manut karo aku apa ora? Mboten Raden. Menawi kula mboten kelampahan pejah kula lampahi kelakon mati dening aku. Raden nyuwun pangapunten Raden. Raden Janaka mboten kersa ngayem dhumateng gesang kula lajeng kula kedah kados pundi Raden. Monggo Raden kula aturi mejahe iki mawon Raden. Prihatin lakokung mijil dudatan pokaryo sengkang rinemekan Gusti gelung rinu sak tekarno kakang tuwa boyo wis trima to kakang ora susah kowe duweni gegayuhan nadyan to wicara kandhang kuwi kasenangan nyatani yo slamet ora ning apa-apa ora susah kowe iki duweni penjangka kang muluk kakang. Aku rumangsa malas tanpa alis marang kakang utawa kowe kakang nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati siji lara karo Pangeran Arjuna kek kepriye to kakang. Larasati wis aja mbok tangisi. Ya wis karepe. Aku wis rila aku ngiklasake. Yen pancen uripku kene widara kandhang aku ora bisa mulyakake para kawula pedha apa urip Bikara Semingkira. Aja ngribet-ngribeti aku. Wis larasake mundura tak sanggane dhewe. Tobat kowe kuliah. Apa Petro? Sampeyan wong ora gatek iki piye sih? Dapurmu. Lho lha iki ngono. Dadi sampeyan ku tekan Madukara ning ngajeng Soroh Nyawa to. Mar masrake pati kok rene. Lah mbok kendhat ae padha mawon to sampeyan iki. Ora coba. Sampeyan iki duwe gegayuhan nggih. Matur kali Ndara Janaka nek kula rasa sampeyan iki bener. Lho. Ning Ndara Janaka niku nek mboten kersa mbiyantu nggih pun. Mungkin ketika sinape wis Udawa, kowe aja njaluk bantuan karo aku upamane, njaluk tulung karo aku pekewo ora iso tumindak yen pun to. Kok leceng cilik niku lho. Plak. Lho gumun kula sampeyan niku lho kaya meneng ae iki lho. Lah ora meneng aku arep ngopo. Lho kudu wani no. Sampeyan ngomong. Timbang urip kaya ngene, luwung kok mati sisan. Ning najan mati yo mati utama aja mati kodhok. Apa upate kok ingah ini? Itu kok malah ngajari tak ajari. Loh, nek sampean mati perang niku cucuk. Mati digebuki wong nek kaya maling. Wong sampean wis asli sampean ku patih kok. Lho gegayuhan kok. Dipiloro ngono kok ingkras-ingkris. Wong edan kok malah kowe ngungkal atiku. Loh, nang mani. Mun aku kualat kuwi. Mun nek malah tak sanggane malah nyumuk atiku. Nek tak rasa kok nek aku ki ora wani kok setun temen. Nangge, mari. Mono apa? Mawani iki. Pun kula enten buri sampeyan. Lho tenane. Nggih, pun enten buri sampeyan. Mun aku diantem, lho mlayu aku. Wong edan. Lah
Engko yang itu anak wis mbok kae lek. Napa? Yo. Mbok menawa Raden Janaka juga ngerti bab perkara kasekten kuwi jamak-jamak temen kaya lanang-lanang aja. Lah ngono. Mari. Iku malang kadak lalatan meripatmu pendirangan polatanmu Raden Janaka pancen kuwi gedhekan tuk pidak jempol karo Sinuwun Mandura pancen wis tak akoni aku bibar pasurayan karo Sinuwun Prabu Baladewa karepmu aku nyuwun pengayoman Raden Janaka jebul nemune Raden Janaka mung padha karo Prabu Baladewa semune ngemu rasa kewuh Raden Janaka tinimbang aku mati berkagak udah ngoten udah ani keterangannya provokator pancen takut alaran karo kowe kok ngapa nah ayo dino iki kok ora utangmu 3 lawe debet. Berapa lima dek gede. Aku lah omong, Truk, aku utang duit 3 lawe. Engko nek aku wis panen dekeman, engko tak sahur. Aku ora ngono. Lah iya. Dekeman kuwi panen di semangka, ya toh? Iya nek nandur. Lah nandur ora gae. Hak ngomong nek panen dekeman, ha nek aku dekem kae tagin, kok jualan waktu lainmu. Oh, kelakuanmu kaya tiken ana kok. Udawa apa Raden Arjuna yen pancen kowe teko Madukara baranganmu kaya coban nekane ati bareng mati aku wujudi.
iya kakang aja ndak bacotake nggon kok Pangeran Arjuna. Sareh Den, pun saiki leret. Pun. Ampun nganti namake keris. Rangkakno, Ger. Rangkakno, Ger. Jebel. Iki kok penarisan iki rangkakno wis. Lah iya. Pun cari sarung riyen, Ger. Sarengke rasane disarehke kadang. Abang padharan dina becik. Besok amen mokarit kang prayitno. Kakang Udawa Kula Raden Ayu. Pangeran Arjuna ora kersa mbiyantu karo kowe. Sing bantu kowe aku kakang sing ngrampungake perkaramu. Kok malah mati? Yo kadhen kakang aku eling nalika aku cilik sing momong aku sapa kejaba mung kowe. Sing engklek-engklek aku yo mung kowe sing dolane aku yo kowe. Aku urung iso males kebecikan karo kowe Udawa. Ya dina iki nggonku bakal malesih marang kakang Udawa itep-itep. Aku bakal kepengin suka sabiyantu repote Widara kandhang jalaran aku biyen uripku ya ning kono kakang. Aduh Raden Ayu, Raden Ayu. Harap malah pekewet ora sing manah kula. Nah, jenenge Ndara Sembadra ya kok kaya tuluse. Persis kaya bojoku ya. Jan kaya adimu. Lah, alah. Tenan adimu ya nek tulus. Aku ki ngingetke wong wedokne mataku diculek. Kok ngono wae oke ora. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kakang Udawa ora wulung nglemataken. Glandang carang saka pucuk. Inggih, mapan dinten menika ketingalipun Sinuwun Mandura menika kalipun dumugi wonten negari Ngamarta. Lelampahan menika malah sampun kapireng sinuwun ing Wirata Prabu Maswapati. Walah, malah tekan dhuwur kok. Alah, jan wis tekan Wirata. Lah iya. Pokoke tetek meten mawon. Ya Petruk pepujinen. Supaya pengen bisa kelakon. Udawa Kula Raden Ayu. wis saiki ngono wae Udawa kowe tak biyantu. Dina iki tata-tata sewanyang negara Ngamarta mbok menawa yen kene apa-apa aku minangka dadi pasekses. Nggih, ngestaken dawuh paduka Raden Ayu.